Lho ya. Ngono nek loro rak ana batire ngono. Iya. Ingkar minggu rengang koro akarna akarnan marti siwi
nesu aja nesu kuciwane gawe lesa ning atiku ayo padha maju supaya hidup bersatu Butaling para wadya ya ha ha sora gemuruh katon apa tarupa swara imbal katon sesauran tabuti napa ulakan swara pratandha siaga butaling para
para rawuh ingkang sami mirsani rea ingkang kaweningan boten lepat ceritane badhe dimenebar satu kula lan kanca senadyan ala tanpa rupa dilarane para mila monggo para kanca ingkang pados sami-sami sandi negari timen merdeka ayon-ayon kabya gawe kumpul takon sarta rukun gawe kang yuyun dadi srana iku datang jemu nyawiji ing manamu condonge kalbu ayon-ayon kabya gawe kumpul takon sarta rukun gawe kang yuyun dadi srana iku datang jemu nyawiji ing manamu condonge kalbu ya sekar bocor kena kanggo tanpa ati pangestune rasa mure nyawa apa suka suka marang karsane nyepah nara ya matur nuwun sedaya para piyantun ingkang abot pirsa mirsani kepalan kami pilih lempat kula sagoco nyuwun pangapura ya ya
Tokyo lan masa nyoto lurah Semar Adyo Nolo ya Anjas moro
abot nangis keras